Nah, ayo monggo nek sing kudu ijol iki lho tak ijoli aku sak montol-montol iki lho. Nek mboten enten mangke nganggo kiuris ya ora apa-apa. Spesial buat Mbah Noko. Oh, Mbah Noko nggih. Oke, Mbah Noko. Dan istrinya. Sewu kilometer selawamu sing ate janji mulih ning aku sawise ngrampunge urusanmu. Matur suwun garwane Mbah Noko. Mbah Harmin, goyang Mbah Harmin. Esek karo Mbah Harmin kok. Duite sak kebon kok. Reng ijol ame ndak ngene. Ayo Mbah Harmin, sehat-sehat Mbah Harmin. Ayo dong. Sediakan kaya wong manakipan leh. Ayo kene. Nah, rodok seger. Ayo Pak Silo, Pak RW. Saya Pak Silo. Iki lho Pak
Iki lho, plaster sih. Sing bayang-bayang bisa dadi Juragan iki iki. Mulu-mulu. bekas samburan bulanmu wangine isih ning atiku isih tak kangeni isih tak tunggoni isih terus Seprit mendem wisan balaku iki. Alah, Mbah Hermi ngersakake lagu napa, Mbah? Jenengan.